Romoku patenono wis gak apa-apa. Ya kuwi keprun. Gak lek. Ora lek. Jane ngene Romo, ora ning Romo mati. Mati kuwi. Wes, Ndang. Ini keruyukan. Nyapa? Bene. Ayo mau apa? Iya, apa? Sesuk dadi gender kembar ya. Apa? Sik ta mripatku piur-piur. Sik ta. Kowe kok plak karo anakku. Ayo. Jek. Hei, kabuta renggut muka. Apa? Etre anakmu lho sing kurang ajar. Anakmu ya. Sepurane sing gedhe. Lho, jenenge cah. ora riyo njaluk sepuro. Anakmu lho kurang ajar. Salaman njaluk sepura. Kaya awakmu karo temanke lho. Kono sik njajal. Jangan pakai. Angkat buta lan renggut muka jalu mampang. Sing piye mawon? Nah, kowe nak Lho, gedang. nah iki janji to. Yo. Nah, iki ana tunduk wangsulan. Saka Gusti Ratu Prabu Kencana Wungu. Dicatat, lali. Boleh catat, cuk. Catat. Boleh sandelet. Ya, wis kono. Ha, dicatat. Tak catat ya. Kono lho. Iki Iki kan gak enak meja. heeh. Oh lah, ngene Nah, no ya. kowe sing nulis. Sampai ngene iki. Iki pulpene lho. Ngono ditok. Kok tulis. Ya. Woi, arek iki nurunnya. Cek to, dilut ae lho. Sampe nyaseng kok, sampe nyaseng. Cek. Contoh mobil. Ceng dereng. Wes. Nah, kowe dirungokne. Catat. Nah, mari tulis. Mari nulis. Oh, mari nulis di sampel. Sampel. Ya toh, sing kurang ajar sapa? Asli gambar bareng. Ayo. Ndang. Ayo, Ndang. Kamu jadi toh. Ayo. Murah. Moro. Oke. Anakmu anjas poros sing kene bisa ora buat Waduh, mat. Ayo sing emperan kae lho, Mo. Oh, Anjas moro lho, Mo. Lah kok sampe ayo anjas poro kene kene, Mo. Waduh, lah kok. Hei! Alah. Wis sing rambute nggih bunga matahari lho, Mo. Aku carane ngono kecemburu ngono kuwi. Helping. Aku kadung tresno, empet jare. Ayo ditulis. Jadi kuaci barang. Aja nemen-nemen nek pamere aku cing. Yo. Nah, tulis tanggale. Tanggal. Nah, tanggale 14. Oh, 14. Tuh, Pak. Nah, Dik, tak ngono sik. Mat. Nah, tulis. Iki dicat. Iya, Dicat. di sampel. Nah, yes. Wes. Ini dadi meja yang menengah. Urang mari. Ulane. Ulang. Jumadi lawas. Kenih. Entek. Sik, mangsi. Tahu. Jumadi lawas. Mati lawas titik. Titik iki. Nah, wes. Dino
dinone. Dinone. Dino hari-hari. Eling-eling lho. Oke. Tak catet e. Selasa kliwat. Selasa kliwat. Ki stempel nek. Iya. Mejo stempel. Mejo ngantong tulisan kene. Stempel. Ayo kan aja di meja urung mari. Lah kono taune. Tahu. Dicatet ya. Wis. Taune. Tahun bebas. Tahun bebas. Nah, sampel. Titik. Nah. Oh, popane ucul. Melek. Masih entek. Tenan kowe jadi mejo. Wis entek. Sisik tengorone. Nah, tondo-tondone pengarahan pilanganten sesuk toko Blambangan kok. Oh, marine tondo kiamat. Pengarane. Cileme Prau Gabus. Sileme Prau Gabus. Ya. Kumambange watu item. Kumambange watu item. Nah, wis besok kowe mau tengorone Besok kuwi mau tengorone. cukup nek mbok tulis kabeh. Oh enggak. Oh Ya iya. kowe sampekno ning Gusti Ratu. Oh, bro, buat tanda tangan. Oh iya iya. Oh njaluk tanda tangan. Parah, tuh mangsungan. Ayo. Parah. Ayo. Parah. Ayo yo Parah piye? guru. Kira ngaku. Kudune tanda tangan. Nah, menang kowe iki. Iya ya. Masih. Wis, tampol. Apa asto kowe jenenge? Kita jempol. Apa asto kowe mau? Anak-anake. Pak tanggalku dijeduk. Lho, apa asto kowe mau? Jawab. Jajal sik, Hop. Mejane tak kon maca apa. Makleke meja kan ngomong iki lho iki. Wes kuwi Rehno, Gustimu Adipati. Ndi? Lah iya tak tulisanmu mang ndi? Iki Indosari. Akal apa ora? Jajal apa? Indosari. Iki mau apa? Mau ke Wis, ora dipiye iki. Wes sampekno Gusti Tak sampekno ning Ya. Prabu ku ya. Nyatane sampeyan ngemenehi tanggal menehi dina monggo jengjuita ratu kuwi kudune rabine karo aku. Nyatane wis mbokeki tanggal, mbokeki taun, mbokeki dina iki. Mulane to le cah ganteng cah bagus. Sekolah ki aja ning santri guru. Mergo sampean mboten munggah kok. Ora munggo piye? Ya to panjenengan munggah yang mboten dados niki. Nggih. Terima kasih to. Sik bapakmu ngomong piye nulis piye ngomong nulis piye. Dinane Selasa kliwat. Sileme watu gabus, kumambange watu hitam. Sik. Apa nggih munggah kok? Ayo, sik ta. Dinane dina Selasa kliwat, sik ta. Sileme watu Selasa gabus. kliwat ki ana apa ora? Boten enten. Lho lah iya. Onone Selasa kliwon. Nah. Tanggal 14. Wontene tanggal 14
ing tengah dalu dumat